Innova pickup. Innova pickup. Ora usah maksa, sak mampune. Ora mampu tuku sing anyar, tak sediakan sing bekas. Yo. Teman-temanku semua, sobat-sobat sing pengen dipandang takjub ambek kabehane wong iki lho, tak sediakan bahan sing jelas culture banget iki ya. Gawe awakmu kabeh. Ciri-cirine apa? Nggih nyambut gawe oke, nggih mejeng yo, ndak ngisini-ngisini. Gaul, gaul ya. Iki aku punya aduh keplese. Iki aku punya Hilux SC single cabin tahunnya 2019. Iki mesinnya 2KD ya, diesel. Diesel iling-ilingen ya, iki diesel. Duduk apa bensin ya toh, diesel. Lek ngarani wong akeh sing ngarani iki nganu. Banyak menyebutnya Innova pickup ya pancen itu mesinnya seperti Innova toh 2KD single cabin manual. Bak-bake yo ya. Seperti ini ya toh, standar pemancingan ya, standar ini mau ikan sini Pak, anakmu sore mau dusinek kene aman ya. Single cabin tahunnya nom banget, velg-velgnya wis racing, wis tidak ragat, jaminan tidak ada laka, tidak ada banjir. Dan satu lagi apa, bukan bekas tambang ya, bukan bekas tambang. Wis jelas ini yang Thailand menumpak iki metu garasi soy ada orang Thailand nih mesti ngono itu. Interior tidak ada, interiornya udah lah wis mesin diesel, interior seperti ini, AC kayak kalungan Bromo, hadem jegideg ya kan. Harga seperti bensin dek 170-an tok wis dapat diesel manual. Oh toh. Jadi istilah wong Jawa apa kae? Jenenge apa kae? Satu apa? Satu ya wis kuwi lho pokoke wong Jawa kae lho pokoke ya. Iki wis iki. Dadi wis tuku siji kena kabeh ngono lho, gamane nggih mejeng oke nggih nyambut gawe oke ya kan. Untuk masalah harga tak dol seperti harga bensin ya, dek 170-an. Cek iso dinego, wis nego sampai ledeng jaluk sing model piye Mas iki pickup iki kok hiluke kenekno panggah dilayani, wis jaminan bebas laka banjir, mesin-mesine wah tak sepilkan cegaten ngarep kene. Tak sepilkan untuk mesin-mesine. Wis jaminan gak ngobos ya, wis dicek sak kesele. Wis asli rapih, terawat, wis ya. Wis jaminan pokoknya. Loh. Seperti ini yo toh, tak jamin bukan bekas tambang, bukan bekas sedingge angel-angel ya. Pancen pemakaian standar biasa user ya. Harganya 170 jutaan tok, bisa dikredit